Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. قال بل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسره بضاعة والله عليم بما يعملون بسم الله الرحمن الرحيم الله قال دهوه سبا يعقوب نبي يعقوب lama ra'ahu arikalani ningali sapa Yakub hu ing komis ningali sahihan ing perkara kang utuh dawaras sahihan ing perkara kang napa niku ing perkara kang napa niku utuh dawaras sahih hongga napa niku kang napa niku utuh wa alima lan warti sahih maksude ya ora rusak wa alima lan pirsa sapa Nabi Yakub kadibahum ing goroi ikhwatu Yusuf dawuh napa bal sawalat balik maes-maesi aizayanat tegese maes-maesi lakum katuwi sira kabeh apa angfusukum pira-pira awak dhewe sira kabeh amron ing perkara fa fa'altumuhu bihi fa'altumuhu mongko agawe sapa sira kabeh hu ing amr bihi kelawan ikilah Yusuf fasabrun jamilun utawi perkara ingsun iku sabrun iku sabar jamilun kang bagus la jaza akang ora ana ngresula iku maujud fihi ing dalam sabrun jamil wa wa utai lafal sabrun jamil iku khabarun iku khabar mubtada uhu kang utai mubtada isi khabar iku mahdufun kan buang ai amri utai perkara ingsun iku sabrun jamilun iku sabar kang bagus wallahu tawi Allah iku al-musta'anu zat kang ten jalui pitulung ay al-matlubu tukisi zat kang ten suwuni minhu sangko al-opo al-aunu opo pitulung alama ingatasi barang tasifuna kang nyifati sopo sirokabeh ay tadkuruna tukisi kang nutur sopo sirokabeh min amri Yusufa sangko perkarane Yusuf istak jaluk tulung teng Allah niki perkara hanya di napa bal sawwalat lakum anfusukum amra jadi ini niki iki kurma apa sing digawe yang dihia yang napa napa buat-buatan kalian semua paes-paesan kalian semua datang perkara niki kenapa Nabi Yakub kok langsung koyo luduh jelas iki paes-paes apa buat-buatan mereka keranten ningali baju sing tasih utuh niku. Nggih, ndak mungkin ana wong dimakan macan kok dadak wae apa kelambine utuh. Iku ndak ana critane. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim pun akhire waja'at lan teko sapa sayyaratun. Piro-piro golongan kang lelungan utawa maknane sayyarah ya mlaku, ai musafirun tegese piro-piro kang lelungan.
oleh teko mim Madyana songko daerah Madyan ila Misron nuju marang Mesir. Fana jalu wa fana jalu mongko leren to temurun. Fajan jalu mongko leren uto temurun sopo musafirun koriban ing dalam panggonan kang parek. Panggonan kang parek mincupi Yusuf songko sumurin Nabi Yusuf. Farsalu nopo niku bismillahirrahmanirrahim. Napa niku farsalu mongkon ngutus terserah. Ngutus sapa si musafirun waridahum ing wong kang nekani musafirun. Nekani napa? Nekani banyu. Nekani banyu sangka musafirun. Idhofah bi makna min nggih. Mboten wirodhofi. Wong kang napa kang nekani banyu sangka musafirun. Warodayar itu mana tumeka alladhi rupane wong yar itu kang tumeka sapa si ateka sapa si alladhi alma'a ing banyu liyo napa niku bismillahirrahmanirrahim liyastaqiya supaya ngangdono napa niku supaya ngangsu sapa si alladhi minhu sangka alma injimala liyastaqiya supaya ngangsu sapa si alladhi minhu sangka si alma utawa menapa niku bismillahirrahmanirrahim monggo napane faadla mongko ngono napane ngeculaken to wong sawa-sawa faadla mongko ngeculaken ai arsala ngeculaken sapa si al warid utawa warid talwahu ing napa niku ing timbone si warid fil bi'ri ing dalem napa niku ing dalem sumur fa ta'allaqo mongko gandulan sapa fa ta'allaqo mongko gandulan Bakara Allah kumungko kandulan Nopanikum bismillahirrahmanirrahim Biha kalawan ikilah Nopanikum biha kalawan talwahu Biha kalawan talbahu Sapa Yusufu Nabi Yusuf Fa akhrajahu mongko ngeto'akan Sapa si warid Fa akhrajahu mongko ngeto'akan Sapa si warid hu Ing nopan Nabi Yusuf Falamma ra'ahu Angko arikalane ningali sapa si warid falamma ra'au mongko arikalane ningali sapa si warid hu ing Nabi Yusuf qala mongko napa niku mongko ngucap sapa si warid ya busra napa niku bismillahirrahmanirrahim tuh kebungan ya busra tuh kebungan wa fi qira'atin lan njenengan dalem napa niku ing dalem suci qira'at Napa niku ta iki tulisane sampean napa Kang? Wa fi qira'atin ta sampean nang jero Quran jeneng Quran napa? Ya wonten hamzah nggih. Mboten ten napa ya busra napa ya busra. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Kok enten terus wa fi qira'atin busyra nek awake ya busyra ngoten lho nggih nek niki sing qira'ah sing ke musannaf insyaallah ya busyra ya napa ya busyra ta sampean tulisane ya napa teng jero Quran ya bu marine ro enten alif napa mboten sing jero kurung heh enten alif mboten enten niku sing angel cetakane sampean cetakane kira-kira ae mriki mboten kira ae musannaf sehingga masih dikomentari wa fi qira'atin busra kan ruwet nek sampean tulisane busra wa fi qira'atin la apa wa fi qira'atin paham nggih dadi nek sampean tulisane teng jero kurung ku busra panjing tafsir Jalalain itu kesulitannya teng mriku kadang sing ngetik diketik teng Indonesia qira'ah hafiz an asim sementara qira'ah kiye musannaf dua-duanya bukan hafiz an asim niku sing sering kemudian menjadi wis nek tulisane busra wa fi qira'atin busra ora bingung ya men lho iki wis busra kok wa fi qira'atin dadi nek sing tulisane teng jero asli qira'atin musannaf nggih punika qala ya busra ya mboten ya busra tapi ya busra ya wonten alif Bismillahirrahmanirrahim wa fi qira'atin lan in dalam suci niki wa at-busyra utai lafal busyra maknane padha
wanita uha utawi ngundang lapal busro iku majazun iku majasi untuk ndak masuk perkara bebungah kok diundang mulane majas napa ni ay khuduri tegesi hadiro sapa sira fahadihi fahdur sapa sira wa ta sapa sira fahadihi utawi iki iku waktuka iku waktuki iku waktune sira napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillah hada utawi iki iku ulamun iku ponokawan utawa napa bocah lanang iku ulamun iku bocah lanang napa niku fa'uli fanarrahmanirrahim fa'atauhu fa'uli mamqaddin warui fa'uli mamqaddin warui bihi atau fa'aliman nggih fa'alima mongko ngawerui bihi kelawan ikilah khuruju Yusuf bihi kelawan metune Nabi Yusuf sapa ikhwatuhu pira-pira dulure Nabi Yusuf fa'atauhu napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim fa'alim napa niku fa'alima mongko ngawerui bihi kelawan ikilah khuruju Yusuf fa'atauhu mongko napa sapa-sapa ikhwatu pira-pira dulure Yusuf napa niku fa'atauhu mongko nekani sapa ikhwatu Yusuf fa'atauhu mongko nekono wis nekani sapa ikhwatu Yusuf hu ing Yusuf wa asarruhu lan ngerahasiaken to nyamaraken sapa si sayyarah hu ing Yusuf ay akhfau tegesi nyamaraken sapa sayyara ay akhfau tegesi nyamaraken sapa sapa sayyara amrahu ing perkara Yusuf napa niku bismillahirrahmanirrahim nyana nyamaraken ja'ilihi hale piro-piro wong kang dadekaken Yusuf ha ja'ili hale piro-piro wong kang dadekaken Yusuf dadekno bidha'atan ing barang dagangan berarti budak biangkolu kelawan yentong ucap sapa si sayyarah biangkolu kelawan yentong ucap sapa sayyarah hada utawi iki iku abduna iku tai iki iku abduna ya iku nopo iku kaulo kita abikun iku wong kang anadabdaroh abikun iku wong kang minggat wasakatalan meneng sapa Yusuf khaufan urono wedi ayyaqatuluhu ing yen to mateni sapa napa niku bismillahirrahmanirrahim sapa ikhwatu Yusuf ayyaqatuluhu isin mateni sapa ikhwatu Yusuf hu ing Yusuf wallahu tawi Allah iku alimun uki ngudanini bima kelawan bareng alimun iku ngudanini bima kelawan bareng ya'mal napa niku ya'maluna kangkawang-kang agawi sapa si napa niku sayyarah wa syarahu lan ngedol sapa si sayyarah musafirun napa niku teng Quran sayyarah wa syarahu lan ngedol sapa si sayyarah ta musafirun hu ing Nabi Yusuf aiba uhu tegesi ngedol sapa si sayyarah hu ing Nabi Yusuf napa niku bisa manin wa syarahu bismillahirrahmanirrahim wa syarauhu bisa manim bahasin sekedap kok rotok muskil ini ngotun wa syarauhu ngotun wa syarauhu lan ngedul sekedap ngeten kula wangsuli nggih kula wangsuli tapi padhese wonten salah kula fa'alima mongko ngerti sop kula wangsuli malih nggih wonten sing rujuk ingkang ngeten fa'alima mongko ngerti bi kelawan khuruju Yusuf sapa ikhwatu dulure Yusuf fa'atauhu mongko teko sapa si ikhwatu Yusuf hu ing napa niku Yusuf wa asarruhu ngoten nggih wa asarruhu lan nyamaraken sapa ikhwatuhu mboten teng sayyarah kelintu kula wa asarruhu lan nyamaraken sapa ikhwatuhu hu ing Yusuf ai akhfau tegese nyamaraken sapa ikhwatuhu ikhwatu kabeh niku amrohu ing perkara ni Nabi Yusuf
ja'ilihi halin dati akan Nabi Yusuf bidha'atan ing barang dagangan biangkolu kelawan yento ngucap sopo ikhwatu Yusuf. Ikhwatu Yusuf sedaya teng ikhwatu Yusuf hada utawi iki iku abduna iku kaulo kita abikun iku wong kang minggat. Wasakata Yusufu khaufan krono wedi ayyaqtuluhu ing yento mateni sapa ikhwatuhu hu ing Yusuf. Wallahu utawi Allah iku alimun iku ngudaneni bima kelawan barang ya'maluna kang podo ngelakoni sapa si ikhwatu Yusuf ikhwatuhu. Wa syarauhu lan ngedul sapa ikhwatu Yusuf hu ing Yusuf. Sampun nggih? Ba'uhu tegese ngedul sapa ikhwatu Yusuf, mboten sayara, tapi ikhwatu Yusuf hu ing Yusuf. Minhum ing sayara musafirun. Hum minhum ing sinten sayara. Maksudnya minhum ya songko atau ben kula pahamno ing kersane kadang-kadang boten minhum songko maksud sang songko wong ngetul kok songko ing ngoten mawon. Dadi nek kula ba'uhu minhum berarti kula anu. Kenapa kok ditafsirkan ba'uhu minhum? Min iku dadi min bimakna badal. Aku adol teng barang iki minhum oleh ganti songko mereka. Ngoten gampang ngoten. Mulane ba'uhu minhum. Kata-kata niki kadang-kadang tidak betul dipahami. Terima no adul songko mereka, betul ngedul terhadap mereka. Bet. Jadi wau kula wonten ingkang salah inggih punika datang pundi, datang rujuk, datang betul sayyarah tapi sinten ikhwatu. Minhum niki datang datang sayyarah utawa musafirun. Sampun nggih. Kula wangsuli malih kersane mboten anu wa asarru sapa fa bihi wa fa atahu mongko teko iso fa asarru hulan nyamaraken sapa ikhwahu ing Yusuf ai akhwau tekesi nyamaraken sapa ikhwa amro ja'ilihi bi doa bi angqalu kan yen tong ngucap sapa ikhwatu Yusuf hada abduna albikun wasakata Yusuf khofam min ayyaqtuluhu sing mateni sapa ikhwatu Yusuf hu ing Yusuf wallahu alim ma yafalun nggih ngelakoni sopo ikhwat Yusuf wa syarahu lan atul sopo si ikhwat Yusuf hu ing Yusuf ba'uhu tegesi atul sopo ikhwat Yusuf hu ing Yusuf minhum ing utau songko monggo ing nopo niku sayyarah musafirun bizamanin kelawan rego bahsin kang murah ainakusin tegesi kang kurang kang rego kang kurang kang murah darohi marupane piro-piro dirham ma'dudatin kang kenotin itu didol murah-murahan ben dandang adoh teko bapake isrina rupane 20 au isneni wa isrina utawa 22 wa kanu lan ana sapa ikhwatu Yusuf ay ikhwatuhu fihi ing dalam ikilah napa niku fihi ing dalam Yusuf iku minazahidina setengah sangking piro-piro napa niku finazahidina iku setengah sangking piro-piro wong kang zuhud zuhud kalbi ora butuh minazahidina setengah sangking piro-piro wong kang napa minazahidina setengah piro zuhud faja'at bihi as-sayyarah mongko teko bihi kelawan gawa Yusuf sapa as-sayyarah tu piro-piro napa niku wong kang lelungan ila Misr marang Mesir fabaahu mongko adol fabaahu alladhi ishtarahu mongko adolhu ing Yusuf sapa alladhi wong ishtarahu kang tuku sapa alladhi hu ing Yusuf tuku bi isrina dinaron kelawan 20 apane dinaron dinar napa niku bismillahirrahmanirrahim wa zaujainalin lan napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bi asyrat wa ba'al napa niku baba'ahu alladhi ishtarahu bi asyri bi asyrina kelawan 20 apane dinaron rong dinari wa zaujaina lin lan rong pasang sandal wa saubaini lan tut napa napa niku dolan napa tut loro dadi kok jabati piro
berarti rong sandal kali rong baju tukune selikur napa 20 didol 20 ditambahi rong sandal kali baju. Tapi napa budak niku ya padha dijol-ijolno sandal ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku wa qala lan ngucap sapa alladhi wong ishtarahu kang tuku sapa si alladhi ing Yusuf min Misr sangka Misr wa utawi alladhi iku qitfiru qitfir al azizu kang mulya ngomong ngucap limrati marang bojone si napa niku qitfir utawa limrati marang bojone si alladhi rupane Zulaikha Zulaikha akrimi mulya no sapa sira wadon masbahu ing dalem ana bama ai maqamahu ing dalem panggonan napa akrimi mulya no sapa sira wadon masbahu ing panggonane si Yusuf ai maqamahu tegese panggonane si Yusuf indana ing dalem sandinge kita asa muko-muko ayang fa'ana apa yen to manfaati sapa Yusuf na ing kita awna takhidahu to ngalap sapa si kita hu ing napa Yusuf waladan ing anak wa kana lan ono sapa kitfir wa kana lan ono sapa si kitfir iku hasuran iku wong kang napa niku wong kang gabuk lha iku iku kang masih ora duwe anak. Bismillahirrahmanirrahim. Iku hasuran iku wong kang gabuk wa kadzalika naqaniku wa kadzalika kama najaina minal qatli wa kadzalika lang kaya mengkono kang sebut apa isine kasebut kama najaina kaya oleh nyelametaken sapa ingsun hu ing Nabi Yusuf minal qatli sangka den pateni wal jubbi lan sangka sumur wa atafna lan melasaken sapa ingsun wa atafna lan melasaken sapa ingsun alaihi ing atase Nabi Yusuf melasaken qalbal azizi ing atine wong kang mulya yaiku kitfir nek teng mriki. Apakah kitfir? Wallahu taala bisa. Apakah Zulaikha? Wallahu taala bisa. Bisawab. Kula mboten wantun karena ada beberapa versi Zulaikha katanya orang nakal. Malah ndak wani disebut. Mari Zulaikha disebut nggih monggo. Kula ndak patek wani ndonga wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha. Ora patek wani. Krono ono versi Zulaikha yang lain. Kising pasti sinten baina Muhammadin wa Yahya wa Khadijah al Kubra. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku minnal napa niku bismillah kamana jainahu. Wa kadzalika napa niku nai kamana jamil qat wal jubi wa attafna alaihi qalbal ajizi. Makanna natepaken monggo natepaken sapa ingsun di Yusuf marang Nabi Yusuf fil ardi in dalam bumi bumi pun di air di Misra tekesi bumi Mesir hatta balago sehingga tumeka sapa Yusuf ma ing barang balago kang tumeka sapa si Nabi Yusuf walinu alimau lan supaya mulang sapa ingsun hu ing Nabi Yusuf min ta'wil ahadisi songko takbiri penjelasane piro-piro impen ai takbiri ru'ya tegese penjelasane piro-piro impen utawa tak napa takbiri ru'ya napa niku pentas angka pira napa pangan napa niku ana penjelasane impen atfun napa niku bismillahirrahmanirrahim utan atfun ala muqaddarin muta'alliqun bi makkanna bismillahirrahmanirrahim ai walinu mallikahu awil wawu utawa wawu itu zaidatun iku zaidah. Bismillahirrahmanirrahim atpun ikutin atofakan ala muqaddarin ingatasi lafal kang den kira-kira akan nggih ala naponikum bismillahirrahmanirrahim napa niku ala muqaddar ingatasi lafal kang den kira-kira akan walinu ali ngeten makanna li yusufa fil arti dada walinu ali mahu paham nggih wal muta'allikun napa ala muqaddar ingatasi perkara kang den kira-kira akan muqaddar likin kang gumantung bi makanna
kelawan napa napa lafal makana. Aili napa isine muqaddar niku linumallikahu. Ngoten nggih. Linumallikahu supaya ndadekaken pemimpin sapa ingsun, ndadekaken raja atau pemimpin, maksud aja raja lah, pemimpin sapa ingsun hu ing Nabi Yusuf. Awil wawu utawa utawi wawu iku zaidatun iku tambahan, wallahu utawi Allah iku ghalibun iku dat kang menang, ala amri ingatasi perkarane Allah Ta'ala, la yu'jizuhu orang ngapasakan hu ing Allah apa syai'un sewiji-wiji, walakinna aktaran nasi tetapini sak temene luweh akeh menungso, wahum utawi annas iku al-kufaru iku biro-biro iku la wahum utawi aksarun nasi iku al-kufaru biro-biro wang kafir iku la ya'lamuna iku orang ngerti sapa sini bismalakinna aksarun nasi tapi ini sak temene luweh akeh menungso, wahum utawi yo napa niku aksarun nas utawa annas iku al-kufaru piro-piro kafir iku la ya'lamuna iku orang ngerti sapa si aksarun nasi dalika ing mengkono-mengkono Allahu ghalibun ala amrihi, wallahu ta'ala alam bisawab. Yeah.